Oke guys, kembali lagi di channel Irma Safitri. Halo Dek Jiun. Halo. Wih, Dek Jiun pakai apa ini? Kodok guys. Terus Mas Dava pakai hiu guys. Terus Mas Bagus pakai singa gede. wah, singa gede. Lah singa cilik ndi? Gak bonggo kok. Ada Mas Jeni, pakai apa Mas Jeni? Wah, barungan hitam. Mas guyon terus. Gungwang. Terus Mas Miko pakai ular. Semangat aku. Semangat aku. Gak bak lah. Yo saiki Mas Dava sik. Kok guyon terus sakit mau. Iya ya. Aja guyon siapa, dua siapa. Tak bridilnya katok mungkin. Besyo Mas Dava. Ya Dek Jiun. Dek Jiun pakai enggak? Aku kabut gak didisik. Sak senengku tak salah cerita terus. Yo kocok kok. Aku ngono temen. Ipa. Wes ya Dek Jiun wes. Yo Gus. Loh, omongan Pi tak guwek engko ya. Sesuk tuku neh, Dik. Sesuk tuku neh. Den, ayo Mas Bagus.
Yo Mas Dava. Mas Miko karo Mas Jenip. Pa, nggo iki lho, Pa, nggo kodok. Mbak begini mbak Mau remoh nggowo ungu kok bingung aku mbek cah iki.